Aswalu gembol manyar-manyar duk neng junggul. Wana dadi alas-alas dadi ora kok dados mekaten to, Ngger. Nuwun sewu lho, Ngger, kula menika mboten wonten sampeng riput rapetipun kaliyan Kalindran paduka. Sampun, kula mboten butuh rembugan sing akeh-akeh. Nuwun sewu lah mongko samangke menika sampun kula janjekaken kula pinanggih kaliyan Bratasena. Sabab piyambakipun menika badhe nyuwun ngelmu kasampurnan kawruh panunggal manjing sruping patri sastra cetha parupurning wangsit ingkang sampun kula janjekaken dhateng pun Bratasena. Menapa inggih kula badhe nglincati dhateng sumpah kula. Pinanggih sampeyan karo Bratasena dina iki iso dadi jalaran mangloropke Bratasena wonten juranging kanistan, juranging kasangsaran. Syukur bagi Bratasena iso mangloropke manjing pepati. Nek sampeyan ora saguh, sampeyan aja nganti mapan saben-sabun negara Ngastina.